Mbak Eni Lorat Om Seng Birawet sehat selalu sugeng sonten. Yuk Kak, entek Kak. Janjane kowe bablasne garwane wong liya monggo Mbak Rizka. Janjane kowe ning ngendi keluargamu saja nyurgani atiku Bang Mursid garwane wong liya Rizka.
Jenengan ngefans sekali Mas Gina. Kino disoting. Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku keronta-ronta Baik ta iki iso baik ta iki. Lo nyuwun ngapura. Baik tak joget ayo baik tak. Kaita Swardi. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Alalalalalala, akange. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi sing tak impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati. Balung tuwek. Neng opo sliramu tega ninggal aku. Sarah mama sonten. Nggih, menika sampun diaturke. Mas datang. Mas Brata gawe aku. Mas datang. Asik. Campur sari gandes luwes. Pipinane mama anik rempong. Penyanyine duo ganas. Ada Mbak Eni, juga ada Kak Tari, MC Gina Wibowo, live streamingnya cerah foto, sound system Yoko Popayu,